Gak jamu apa? Pelipita. Heh? Pelipita. Pil kita apa tuh? Pil kita. Sing go radio iku ta. Radio iku wis umum. Hah? Pelipita. Apa? Pelipita. Sing teko Cina iku anyar. Apa? Liceng suwi. Nek, sik ta. Pelita. Loh, aja pringisan. Masalah anak buahku iku lek nyervis tak kongkon sing memuaskan sing sekirane wong iku iso embo, iso goleki, menggigit dan menjerit. Jamu teko Madura nyokotan. Apa-apa? Apa iku? Lintiran daku. Cari gelem apa gak? Ya jelas Tak kei Sik. diskon, Riz. Biasa sampe saya wis rawe. Wah, goblok kei panganan kenyil-kenyil. Arek ganteng-ganteng kucluk. Kon iku wis gak payu rabi. Ditawani barang istimewa gak. Lah iya kok goblok ya? Goblok. Ketara arek goblok kon dikei barang kenyil-kenyilan gratis. Biasane 150, 200. Lho, pokoke selawe aku mungsuh kanca dhewe ora masalah. Kurang akeh bae diskone. Temen. Arek kucluk gak ro barang akeh. Saiki ngene wis aja nyocot ae. Yo. Awakmu gelem apa gak? Ya wis Iki biasa ae. Kari sing arek teko iku Dubai. Hah? Teko Dubai. Oh sing teko Dubai. Iya. Arek lewencir putih. Temen. Oh sing lincir putih ku. Iya, anyar wis tak jamin barang. Sakjane aku seneng. Apa? Tapi wedi. Wedi apa? Lah wae lincir kok tak garap puklek dadi gawe aku. Loh, tapi tak jamin. Sehat. Mona iku wis pokoke tak jamin pokoke top chair. Terus aku gak dikek diskon. Diskon sing wingenane kok jaluk lah wong kon ngobongno kasur ngono. Heh? Ora kok bayar dendane kok saiki yo diskon. Iya, tapi gak rokokan kedelengen aku nguwasno iku manggo. Lah iya. Abang kempit. Lah iya. Sopo sih? Rapem kempit kok kuwi. Pokoke tak jamin Mona iku top markoto. Kamare lah ono seniku. Kamare ku enek selikur. Nomor piro kamare arek? Nomor 8. Hah? Nomor 8. Nomor 8. Nomor 8 wis tak ganti sprayine tak jamin wis Sering kok ya. Ngono wangi. nang kalah mbek Yuto. Kah enake. Ngawur. Kowe gak kaki aku tak apa iki nawak-nawakno dagang aku. Ngono lho. Cek gak sepi warung kuwi lah nek sepi iki aku yo rugi bayar. PLN bayar ngene bayar iki. Akeh-ane pelarisan. Laris kon nggo dhuwit tak gak. Loh, ya durung nyambut gawe. Engko nek mari broken home baru. Ngono. Iya beres-beres. Iku lho yo hati-hati. Yo. Yo. Ngene iki terus aku kate tak tawakno nang ndi anak buahku iki. Sampeyan gelem ta? Lho sampeyan boto apa? Boto bocor apa? Boto apem? Apem? Hah? Boto sing gemunuk. Loh. Lah iku sing jek pra to. Ya Mas Jana ya. Ayo kabeh kowe wanto. Aduh. Iya. Dek. Wis tuwe iso mlaku dilosor-dilosor merono iku lho. Rayumu kebanteren. Kebanteran kok nyosol lan juanda iku. Timbangane tipe ndolek barang empuk. Mama. Apa wanto? Awo ya awo. Awakmu paling golek sing iki ya. Hah? Coba kok masjid ya. Aku ah. Yo. Aku gelem Pak De iki lho. Aku kadang mbok jak nang ndi. Enak Pak De. Goyangane dahsyat. Apa iku? Wah, satu kali goyang ngeprot. Apane sing nyepot? Iki sapa? Iki bakule. Aku bakule, Pak De. Bakul apa, Nduk? Bakul apem kempit. Hah? Bakul apem kempit. Santene ya apa nek? Santene tak jamin begitu. Wis balak-balik tak
aku nek rupane wis lali. Rupane lali. Nek rasane. Dek. Sampeyan iku aja nemen-nemen. Aku karepku kono aja ngono maneh, nyambut gawe sing liyane. Kok sik ngono ae. Aku liyane iki mek sak model lho, Pak De. Sak model tok. Gorong sing model-model liyane sampe nak karo sih, Pak De. Sampe ngomong ngono sampe yo golek ngincipi ya, Pak De. Pak De kok sawangane. Gak gelem leren kon. Gak. Pancet ae. Yo pancet. Ini Apa? Nih, ono sing rada anak Pak Di tambah sampean. Hah? Tapi sampe tak takoni yo. apa? Sampe tak takoni. Musimu iku kok anu buntet iki ora? Sawangane ngeling, Bro. Yo Tapi nek wis ketok suwit-suwit ngono ya temenan. sing Wes pokoke tak diskon sampean. pokoke cekli. Pokoke cekli. Heeh. Montok. Hmm. Bagi gitar. Ini kok Kita sepatu. Pokoke sing kena digawe gaya kirik nyincing ngono. Apa itu beda? Gayae wong biyen. Iya. cicak merayap. Ya wis, pokoke sing sok rembuk-rembuk ngono lho. Tak jamin Pak De. Ono Ono temenan. arek nduk kamar nomor 10. Nomor piro? Nomor 10. 10. 10 tak jamin pokoknya sampean menit gak iso mulih langsung beras teko, duit teko, mie teko. Pasarane piro rek? Sama dingune ku menyemole ku mati. Tenang ae. Apa, Dek? Aku wis ngirek. Lho lah ya Pak De, saking enake sampean menesu. Kari beras teko, mie teko, duit teko gratis. Ngono ae. Ya. Ya nek ngono ya mbok ngono ya. Ayo, nomor 10. Nomor piro? Nomor 10. 10. 10. Iya wis. Aku durung Aku durung. Aku iku Jaremu mau ngeteno Pak De mutok to. Wetero Pak Deku lah ya kepingin sih. Kepingin ane utang kurang 10.000 kok bayar kok kanthi maneh. Wingi tak bayar mbek peleter ngono piye? Kok Tak cecil. Sik, sapa iku? Isa iku ngomong. Jare, iku lho Bu sing lemu Bu. Polahe wis kakean tilang nyuwekno spray. Gak tanggung jawab bayar kurang utang. Sik, Timbang kon kok gak kuat bayar. Ewang ngono Pak Di. Lho engko nek kakean pola gocek ono areke. Pak De segarap aku nunggoki. Gocek ono. Gocek to. Paling mari aku paling gak suwe-suwe paling kok gonen. Gentenan udah Pak De. Iya, lo ini kok lo ini wong loro apa jenenge? Trisama. Ya. Gus. Ngene Pak De sampe sing anu aku sing nyuting. Ngono ah. Ayo, nomor piro mau? nomor 10 Pak De. Kamar nomor Nomor 10. Haji. Ayo. Cek piroan. Wis ta lah gampang. Kon gede piro wis kene? Aku ta. Yo. Panjerono 2.000. Kan duwe belas Ya apa to? Kon winginane 10.000 urung kok kei saiki utang maneh. Aku seneng utang. Anu ae, COD ae, COD. Code. Kaya arek-arek saiki dadi COD kok. Lah lek bayar mari ngodol marang bayare COD kuwi yang model piye? Sing penting lak bayar. Garapane wis mari kok kane Bayar bayare apa keri. gak nek gak oleh tak Oleh, buyarno lho. Pak De. Buyarno lho. Tak buyarno lho. Ora Pak De, gak apa-apa wis. Oleh ya? Oleh timbangan. Iya. Diskon yo. Iya diskon. 12. Iya. Wis gampang. Cek li temen arek. Cek limontok Seneng koyo banget. gitar Spanyol. Oke, ora Tak jamin mantu Lita. Ayo bisa Pak De. Bisa. Oh, tahu. Ora ono sik to, pemanasan to. Ulang tahun ini saiki Pak De. Sing lak tangi dhewe ya. Iku wong tuwek. Koyo ngerti ya, ngecek ae. Sik, iki karya anak buahku sapa sing durung payu to. Wong mosok aku katene. Ya? Juragane. Oh, anak kaya dhewe juragane. Sik, sapa ya karya?
Sapa yo? Pak Bayan. Aduh, jangan. Ada apa? Enggak ada apa-apa. Lah terus sampean bengi-bengi rene apa to, Pak Bayan? Loh. Aku kan Bayan. Nggih. Niliki wong kampung. Terus Jane sing melek. Kok kon melek dhewe iki ada apa? ala Pak Bayan masih sampean tidak ngerti. Jembek aku. Bale kacem. Sampean mosok gak ngerti sih Pak Bayan. Coba. Tapi kan ya buka warung to Pak Bayan. Kare renang-renang mbek sore ketrandung lho. Kon iki buka warung. Iya. Ayo buka warung sing kodol apa? Loh, lah sampean ra ya, Pak. Sampean alo. Apa? Aku dodol apem kempit. Oh, apem kempit. Iya. Atuh gale jajan kentuliku. Apa, Pak? Kon iki ya. Marung ya marungo, ya. Jam 12 kudu tutup. Jam 1 buka maneh. Lho. Lho lagi sing penting jam 12 tutup, jam 1 buka maneh. Ngoten sih. Jam 12 kudu tutup sak teruse. Loh, lah sampean pingenane ngekeki perjanjian ra ngono, wis kadung ditandatangani kok. Ngomongnya jam 12 kudu tutup. Jadi aku ya penak ya gak apa-apa tak tanda tangani tapi jam 1 buka. Lho ya apa rek iki? Kacau. Tapi ya Pak Bayan, Ora oleh, tapi jam 12 tutup iku sak terus sampai jam 3 sampai jam 4 sampai jam 5 jam 6 jam 7 baru jam 8. ojo kae banyak gede. Terus apa? Lah lek terus warung ngono jamnya tamuku iku Pak ya. Tekone ku bengi-bengi nemprene bojone padha turu. Loh, Ngono. Lah lek bojone ra turu wong lanang-lanang kuwi terus warung ngono ya apa? Kan ngenteni laren. kok sih Apa, Pak? berarti kon iki dodol rusak pagerayu. Lah lek apa pager kok dirusak? Kaya cantol-cantol aku. Lah piye rek kok gak paham blas iki? Ya ora roh. Aku iki Bayan. Lho wis ora Pak lek sampean ku kadien Pak. Hormatono. Hormat. Kacau iki. Kacau. Nah piye to, Pak? Masalah. Aku ki lho wedenono. Arek yo mulai nutup aku. Sampeyan niku kok ya ngrepoti to Pak Bayan. Jare sampeyan niku kon ngormati wis dihormati. Kon medeni diwedeni. Nggih. Piye maneh? Aku Bayan. Kon dodol arek piro kok kene? Arek selikur, Pak. Likur. Arek selikur. Sakire aku taluk. Ane sing ayu taluk. Aja nyentak-nyentak to, Pak. Sama nek nyentak-nyentak malaikat aku wae lho, Pak. Biasa aja. Malep. Ane sing ayu ta gak? Enten, Pak. Eh? Enten. Ane sing ayu. Enten. Tapi aku ayu gak seneng e. Wis, kene lho, Pak. Sampeyan timbangane bayar ya. Engko duit sampean bayaran ro dibayar nek kalong. Iya. Sampean katimbangane dicelaku ya. Iya. Ambek aku wis tak gratisno. Lho kan aramu. Iya. Aramu. Iya. Lha saiki. Delok ora? Eh? Tapi sampean ojo. Kene sampean gak bayar tapi sampean ojo nutup warungku yo. Aman. Gak bayar. Aku gak nutup warungmu. Sampean lindungi tenan. Tak lindungi. Cek pun nenek pihak keamanan. Ayan tadi. Pokoknya sampean orang terdepan lo ya. Orang terdepan. Ngono. Siapa yang bikin kasro? Ayan Martamuka. Ngono ya, Pak. Iya. Ayo, Pak. Sampean tendo itu ya, Pak ya. Sampean tendo kamar penduri dhewe. Buri dewe. Penduri dhewe. Mah, tidak WC ya. Lho, Pak. Bapak ngajar coba sekali kamarnya penuh lho, Pak. Kamarnya wis penuh. Loh, kok penuh? Wis penuh jadi kamar sisa sore sore kok kepine boyo gratis tak dene kono. Loh, ngono. Iya. Loh, jajane WC. Iya. Lah sampean bayar apa
dhewe, Pak. Mburi dhewe. Pokoke sebelahe jedeng kuwi lho, Pak. Sampeyan siap-siap mari aku tak mlebu, Pak. Tenang, Pak. Wis tak ladeni, Pak. Tak njaluk sampean. Njaluk model piye ta? Heh? Enggak, lha apa kurang? Ora sampean ta? Sampean ta? Lah sampean ku kenyang pira lho? Ya? Lho pokoke dolen. Warungmu jek buka lho. Oh, ya tak sing buka bubayan. Aku napa iki? Dodol apa awakmu? Kula napa? Dodol apa? Cuma dodol kopi. Kula cuma dodol kopi. Nggih napa ngoten wedang-wedang dodol lare nem-nem ngoten niku damel campuran bubayan. Mang kalau gayo ta. Gayo. Bojoku lho gak rene ta. Lho, lah sampean iku sing duwe bojo kok goleki nang aku iku lho. Lah kita iku gendakane bojo sampean ta. Ketemu pirang perkara, golek ana ndok kono-kono. Napa sampean jojo-jojone kok yo ngawur. Wong aku takon ndak ya dijawab sing apian yo wong tuwek takon. Lho lagi masuk ngoten niku nggih mboten pokro ta Bobayan. Kok padahal aku iku dekemi Pak Bayan moro-moro nakok rene nakok Pak Bayan lagi aku ku wanita apa. Yo Mas yo. Aku ki gak nuduh apa-apa, mok takon tok. Pak Bayan ki mang gak mbok rene ta. Mboten. Man, Saestu. Mboten enten Pak Bayan malah lari lak niku wau sing enten iku. Sedikit bekerja sama. Mboten enten Bobayan niku. temen lho. Saestu. Aku takon api-api. Lan apa to, Bu? Cara kaya Pak Bayan upamane rene yo goleki apa mengkene yo gak dodol apa-apa dodol kopi yo nggih, Bu nggih. Ya wis aku tak balik. Nggih mboten napa-napa sampean balik. Wong ajene Pak Bayan mboten mriki mengkene yo dodole kopi kok ora dodol apa-apa kok yo. Kan rene teman. Aduh, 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 Maklum nduk wis tuwa. Beneran jan mantep. Paling ketulare. Ditakoni wong gerang dijawab. Wong gerang takon dijawab. Arep apa kon keringetmu kok kaya ngono? lah mari atus nduk mburi kono sih yo sama nak mari tak ngomong murah jedhe. Mari gejek malah sing aduh. Gejek apa? Ya gejek panas deh. Lah iya nandur apa kan? Yo nandur oyot. Masa nandur ayat lu? Kok cuma gerang? Kok cuma tuwek? Ditakoni wong gerang ya dijawab. Tak temen bae tadi. Lho, gak tuman. Tak temen bae tadi. Masalah Tuman tak gak. suarane kaya gledek yo. Aku iki takon. Tak temen bojoku. Bayan tadi. Ya, Kula niki mboten semerap alias karo. karo. Yakin. Masalah kate yakin bareng. Teman. Aku nang maco ambek gejek umuh. Kumus aku. Ya wis. Adane to Bobayan iki kok ora ngandel, kok ora enek Pak Bayan nduk kene kok. Cek teman, gak ana teman. Mboten Ya enten. tak apa. Deh, areke muring-muring. Areke muring-muring Marian. Masalah deh. Ping pindho deh. Kon ping pindho? Teromos aku. Aku ping pisan areke muring-muring. Lah apa deh? Toleh jare tak enggeng loro. Ora deh. Iya. Aku mangso deh. Lah wong tak doleki angel-angel ndoleki kesuwen tak jopono kipas angin. Loh, Tak jarno tak enggeng kipas angin. Begitu muni cuit, ya iku nggone. iku adi. Iya. Arek emang yo muring-muring deh. Apa? Sprayne katut mlebu. Kok iso Makane aku kok
Seret deh. Hei, Sana ngomong apa sih bodohan? yo, Ngomong apa? Bodohan simbukan iki lha apa jadi? Kurang ajar mbak wong tuwek. Bojone bayan. iki cocok aku tak embo. Dik, kok lancang. Rumah samu apa aku? Barang anyar. ya? Barang anyar kakekmu kuwi. Bojone bayan. Jangan didengar. Jangan didengar, ini mulut memang tidak benar. Jangan didengar, duntak. Glodok. Bubayan toh. Aduh. Wong la opo kok nang bekengan pusat iki lho. Sadane sapa sih? Pulangane sapa? Iki bubayan toh. Lapo kok. Tangan. Tanganmu iku lho. Kon iku masalah. Iku ana kernet ucul. Enak yo. Enak. Enak. Kurang laden aku. Kurang olehku ngladeni nggo omah, Kon kok nggo warung kaya ngene, Kurang olehku ngladeni kon nggo omah, Kurang. Jaluk tak oncak aja kok kene. Apa? Dan yat. Apa? Apa? Apa ngono? Apa? Enak. Enak. Enak ndi ambek aku? Alah enak kono. Kok iso? Oh, bentukmu padha karo nggonku. Terus cangkemmu nek ngomong. Apa ki? Apa iku? Mereka ngene kok. Apa? Lah apa? Ah, aku lho kok. Kok iso? Mari gua kerja jago lho. Apa iku? Apa iku? Simpen. Itu lho Pak Bayan. Niki lho behane sinten. Wis Sapa? ya Allah, sepet-sepet. Iki tuh bocor sepet kakak pisan. Saleh Pak Bay pelap-pelap katut. Cek kurang ae olehku ngladen nggo omah. Kon sampe budal ngondol barang. Lho iki kun gone ondolan. Endi? Iki Ngawur gone guri-gurian e. weh. Kon tak ngene. Lapo? Wes, Lapo? saiki mulya kene bomu. Lah lapo Aku ndek simpenan. kon simpenan. Beras 2 kilo. Berapa? Eh, Berapa? bidang. Karep aku. Ayo ngomong beras kilo di. Mulya. Aku boleh. Mulya ngene bomu. Aku boleh ame mbokku. Aku ndek purel saugel. Kon dia purel hakel. Iya. Iki purelmu. Iki Eh, purelmu. Dudu. Kok iso? Jeneng kok. Enak. Heeh. Enak dia apa iki? Oh, nang kono. Ada aku nanti. Ah, awakmu dibangan codot kok. Mana? Iki yang lu tua-tua melo ae. Iki ya barangmu ta iki? Apa? Iki. Iki aku ya cocok nek iki yo. Padeh. Iki nyerongop iki lanang. Bare oleh mbok. Waji arep. Paling geragas itu Pak. Paling geragas e. Sing penting kenek ngono ae lho. Kena. Wes. Ngene. Wes tuwek, iki ana contoh sing apik apa maneh kon ki pamong. Dadi contoh masyarakat. Ojo angger budal ngondol, Isin aku. Lho, iku Pak awet muda. Rungokno. Kacau. Rungokno ngono iku wis tuwek kok sok kakean pola kaya aku ngene lho, meneng. Apa? Ngene lho. Apa? Ya. Meneh tak sangoni. Ya. Petang juta. Mulya ngene mbokmu. Ya. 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 Mulya. Oleh aku. Heeh. Saiki. Mulya. Saiki. Iya. Ya tak boleh. Kan iso bubane. Kan iso nangis e. Duh, ngene nek gak nangis. Loro. Sampean kate mulai Bu Bayan. Ya. Ayo. Ayo. Bojone bayar kate kok gacu. Enak, Mumpung Bayan gak doyan. Lagi ngene. Apa sih, Pak? Kon iki tuwek. Waton nom. Iki tuwek. Padha karo aku.
belah di tangane. Wong kaya aku ki lho halim iki mengapen-apen. Apa-apa? Ngapen-apen ki aku. Sing kok ngono. Ngono sapa? Iya. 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 Goblok katae. Lambemu tadi bayar kok uraan ngono. Uraan ku ya bayar tapi lho uraan. Bayar kok di masyarakat ngontone bener kok elek kon iku. Ini iki contoh sing elek aja digawe, contoh sing apik cek digawe karo masyarakat babagan. Lho contoh ya nek sing elek nek sing apik. Wong apik terus sapa sedowo? Elek terus sapa sedowo? Lah gak cocok. Kok tak dupak lambemu kok. Aku dadi apa? Ansip. Dadi apa? Bengi iki lho Druk Budi Wijaya main nang kene Bisa bapak. jodoh dhisik. Jodoh apa? Kok Dorong. CJ Extra iku Ji. Awak. Iki awatan iki apa nih? Iki lho bedakno. Jangan badok kacak pere ke dusel-usel. Ngene ya. Kok iso gawe BH barang. Ngene lho ya. Iya. Kon iki genom. Ayo. Goblok. Anjene koclok. Ah, bengi iki lho Druk Budi Wijaya main. Main nang gone desa Mbabatan. Iya, Cak. Digawe lakon apik karo Bapak Sutradara. Lakone apa, Cak? Lah, Lakone apik iki temenan. Rame sampai esuk. Apa? Judule Labuh Trisno. Labuh Trisno lakone bengi iki. Ayo njaluk idi pangestu marang dulur-dulur dengan harapan semoga Budi Wijaya tetap jaya.